gelem bubar ora. Manembah aja sak nggon-nggon. Wong manembah ki perlu ning pribadi karo sing gawe urip. Anggepmu apa? Loh, ora kena. Tumrap piwulange agama kala ora kena. Manembah kok sak nggon-nggon. Ngalio. Gendang gandeng langit kelap-kelap kaaton lirkin sangyalis risang maweh gandrung sabarang kadulu sik. Kowe karo kowe iki jane menungso apa? Hah? Kowe iki menungso apa? Kancane do budidaya becik ing negara ben murah pangan, ben tentrem, ben iso mangan. Gampang golek gawean. Lah cek kowe rina wengi gur perdondi udur-uduran babakan agama. Sing kok nggo udur ki apane? Kowe rumangsa bener dhewe liyane mbok salahke, liyane kudu mati, liyane kudu dipateni. Agama tek senengamu mungsuhi wong liya. Agama kok malah ora tentrem ki agama piye? Nek kowe manembah ya manembah, nek karep prihatin prihatino, nek karep topo-topo. Ning panembahe wong liya aja mbok ganggu gawe. Asu kowe. Kabeh sing urip ning alam donya iki dicipta karo sing gawe jagat iki. Kowe ana kene iki mung wong nunut. Cak-cakmu kaya ndara. Kawula sing bodho-bodho kok apusi kok kon dadi kesetmu. Congormu waton jeplak. Ana ngendi-endi nggon kowe gawe kisruh. Matamu ngono. Wong kene iki kabeh pengin maju. Aja mbok cak urip jaman watu. Bangsat mikir. Angkel aku. Wirabara kok piye carane oleh pangan ngono kuwi? Piye carane gek del del del. Rontos rina wengi kok wong perkara kaya ngono wae. Parat kowe. Ayo kowe, kuwi lagi kowe ngoyak-oyak pendhita kae mau. Kowe anggere nyenggol budaya, tak toi pati kowe, bangsat elek. Mong tani so far away.
Gini ya patute ora elok. Iya Kakang. Ndara Werkudara kuwi capil saka ngendi? Nganggo antena. Kuwi tembung apa? Nggih sak karepku lho. Ayo ngono kuwi kala mangsane dadi pangarsa praja ku ora mung lungguh ning kursi denta. Neng ya, ngono kuwi. Iya. Iki wis wiwit nggarap lemah lan uga bakal nibake wiji. Mumpung mangsa kang kaya mengkene, Kakang. Ndara Werkudara kuwi kula ya nggih gumun. Hatik sandangane anyar-anyar apik-apik regane larang. Hatik dicapingi. Hah? Dek zaman berjuang. Oh, nggih pun gek mriko. Rasah digendingi neko-neko engko ndak bubrah. Iya. Pun gek sing ajeng ditanem napa? Nek manut pituduhe Ratu Ndrawati kala wau nggih. Ngoten nika wau sing jeneng tetanduran niku nggih nganggo wanci, ha? Mergo manut watak ing taun ngenen nek tanggal sepisan iku diitung tiba dina napa nek tiba dina dite niku tegese kenoba ta kenoba tegese kelabang kuwi larang udan gegodhongan akeh sing gogrok nek tiba soma kuwi jenenge werjita tegese cacing murah udan tandurane bacek banjur nek anggoro kuwi rekoto yuyu murah udan uga nek budha kuwi rebo tegese mahesa udane nawek tanduran ora dadi nenek respati kuwi mintuna tegese iwak sarwa sedeng banjur nek sukra mangkara urang murah udan tandurane sedeng lan nek tumpak utawa dina setu kuwi menda kuwi wedhus larang udan tandurane garing mula nek riyen iku enten sing dienggo nembang kembanging widu pamayang sukra mangkara tumpak menda dite kalapa Soma wercita anggara rekoto Buta maesa respati mintuna Respati mintuna Nipun tak tau mau pun tekan sukro kok wiwite Iya Kakang iya kowe kok ijik eling niku jaman riyen sing tesih dikendangi Bagong riyen. Tesih delang tungtur nika nggih. Sulukane ngoten niku, anger ajeng gara-gara ngoten. Sukra mangkara ngene niku.
sing beduk nggih niku sing nganggo keris niku. Kalih nguwangi tai kula. Pun kek ditindakke nggih, Ndara. Iya, ya Kang. Perkutoro piye? Ayo ditindakke, Yai. Ya ngestokake dawuh mbar Kakang. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung gadung kadereng hamomong memangun manah ayo yono tanaka ibune ana dawuh mopo bapakne kula lan kowe para Sri Kandi wonten dawuh menapa pangeran kowe arep nandur apa aku pengen nandur pon-pon sing kena kanggo jamu supaya yen ketekan lelara aja nganti gegirisi mergo awake wis kuat kulino ngombe jamu iya jamu-jamune cabe puyang awak meriang ngono kae pun iya pangeran nandulana kunir temu lawak temu glenyeh lan liyane Sri Kandi kula wonten dawuh guar nandur apa bimbing kula mergo kowe engko kena kanggo gawe duduh soto ben soto Iya ora Sri Kandi yen mangkon. Nanging aja lali. Bakune wong tetanen kuwi bakal sego ya kuwi pari. Dudho ngaksak rondo menter menthik wangi lan liyane. Joko bonglot napa banglot? Sakarepmu sakmunine cangkemmu. Patobat wong takoni sing bener sing ndi? Wara Sembadra wong dawuh pangeran. Ayo. Mumpung wijine sih sawetara enggal ditindakke Sembadra. Walat moro sang Arjunais munira kamanungsan kasrepan tingkah ing ungso niran padha kadang ayutaya wang maneh